Aduh. Ini gara-gara utang sampai ke pelayan sampai kok kene gitu. Son. Wah. Aku ra melu utang malah melu ke pelayan-pelayan buru-buru kowe Gul. Wis saiki ngene wis. Saiki ngarit ning kene koyoke aman ning kene iki. Wis, dah. Wah. Iki mesti ning kene aman, Son. Gak mungkin kayak monyang sampai teko kene iki. Lah iki kok malah meneng ae to ra gelem ngiwangi to, Son. Ngeleh, keremen lho. Aku wis lho. Iki alas jingklonge ya akeh ra. Endi to jingklong ora nek jingklong. Lah iki terus ngono sampai ke sore malah ra mulih-mulih iki kok. Enggak apa-apa wis paling ning omah dinteni or ngono mau. Arek-arek kae mau. Sopo ini? Ngene iki sampai kok ngene iki, Jon. Tak mau ngene iki. Lah aku melu diberuber ya gara-gara awakmu lho, Bul. Anggite. Lah wemu nyapo melok mlayu barang iki kan. Nek gak mlayu piye rencana aku ning kono? Aku tak mlayu dhewe, aku tak ndelik. Yo alah ngono kuwi lho. Lah iya to. Weh, ngutangi anakan gencik jan suwara aku. Ngutangi penak, bayar welut lunyune. Ndak umum. Weh, gak seneng aku. Bel cangkemmu ya goblok. Milih koyo kali. Ora nek mandeke. Oh, ada nih. Ayo wis. Wah. Anjing aneh. Kok yo dogal karo nyang kok yo kok kene to yo. Gak seneng aku. Ini nek tembul. Enek apa piye cangkemmu kuwi? Delok kae sapa kok teko kono mlayu keplayon kae lho. Ndi lho ora ero lho. Weh, kok yo endi to deloken to kae? Weh aku nganti nabrak wit lho kono mau. Weh, lah yo piye? Mau diober kok yo nututi sampai teko kene to nyang karo dogal kacan. Weh kok rambane terus piye, Mbul? Yo sengko dijimuk neh. Gimana? Iya to. Walekne waduh lho. Weh, lara dijimuk neh yo wedhusku kaliren to, son. Jingklong tok. Weh, kenapa raimu lho? Weh. Oh, cek tangan dite kok ngene iki cek piye to? Yo. Weh, nek ngerum. Mandi kok, Cek. Lah, carane opo kae? Pedus ngene. Celeng paling. Pedus. Celeng. Pedus. Asu. Celeng. Bedul. Lho kok melok celeng? Ayo, Bu. Ayo golek ayo. Ya ayo wis. Ayo. Tapi ning ndi, Cek to? Jumbo. Rono apa ning ndi? Rono. Ayo wis. Ayo. Rono ya. Oke, arek niku kono lho, Son. Ndi to, Mbah? Ya Allah kae to. Piye golek sampai konangan iki. Segini Bang. Bah, golek sampai konangan aku gak anu. Ku jelas keplayon meneh. Bah, Sik konangan sih gak apa-apa. bah, gantimu. Wis ilang. Ilangan. Wis agak aman iki berarti. Oke, ndi? Piye? Balik. Sik to. Golek urung jotol angel nggo. Wis tak kene. Ya rampoke wis ketemu. Mbok balekne ora. Rambut balekne tak cetol ginjelmu lumpuh kowe engko. Ayo balik nih, Bul. Tak kecep keningmu malah melonyoh lho engko. Sing sabar to, Bos. Tak bayar. Cangkemmu ngono kuwi lak plek pisan engko. Tumpahnya yang keprok-prok lho.
Sing sabar to, Bos, Bos. Wis to melok aku. Wareg. Wingko mlayu neh. Ora, Bos. Kan aku ndek jaminan to. Jaminanmu apa? Lah iki. Lah, dapurane kuwi 75 ora ngangkat to, Bos. Aja. Wis to, lungguh ning kene. Tak penakne. Ya apa to kuwi? Tandas lak luwe lho. Weh, cangkemmu kok ya omong ae. Kala nek wis jati krokotono. Ini mbok penakne. Lah iya. Oh, udah. Dibas jare mbok penakne. Iya. Suwene ram. Iki lho, Bos. Lah ya gurmek siji lho. Ya didomno, Bos. Ya ndang dah. Nyo. Buka. Weh, kok ya sing Tamu, bukane. Nyo. Tak itu bulan. Weh, domno ning kae lho, son. Oh. Wis aku wis wareg aku. Wis wareg golek wareg. Wis takno wis. Lumayan iki. Luwe. Balik kira banyune seretan lho, Bos. Iso mati bareng. Ngombe banyu kali ya ora apa-apa lho. Yo engko ae to, Bos. Mangan dhisik. Engko tak golekne ning kono engko. Wis to, penak. Iya weh. Balik rekan kokok seretan iki. Wah, iki golek randang ngalih malah soro aku. Lah tibake enak lho. Weh, cangkemmu lek enek panganan tenan nomor 1. Ya mesti no. Nah, ini keranjingan. Ngelak pra? Ya ngelak to. Ngelak to. Tak jemuk banyu sik ya. Wis kono tak jemukno ngono. Jemuk nen. Sakne aku. Gorokane rasane kok tumpetan. Cek kamu golek banyu ning ndi kae engko. Ayo rencana dhewe balekne kapan? Ya engko to, Bos. Nan pra. Iya, Bos. Awas lho ngapusi neh. Ora, Bos. Apa nih? Weh, wis to. Sontoki ae. Iya to. Wis to sing penting wareg dhisik, Kerasan. Bos. Kerasan. Sing penting penak padha warege. Wis to manut to aku. Wis Wareg. Iya. Wis to. Penak. Lah terus kamu ning ndi kamu? Kok banyu suwi ram. Arep Kok bali to. Ya pemlayu nang mesti kowe. Ora. Oh, Aku nek jikok banyu kae mau lho. Arep alasan le. sontoki lho. Aku ki ngelak lho, Bos. Sontoki. Ya nyapa kok iso entoki, Bos? Aku ngelak lho, Bos. Wah. Oh, bajingan. Walah, bajingan tenan to. Melayu neh to. Wih, alasan neh kae. Cek matamu goblok. Video ki angel lho, Lur. Aja lali di-subscribe lho. Endang lho. Matur suwun.